Gendeng latar kepanjenengan Bapak Bambang, Sabu Bambang Muda Sungkon, sing dalu. Kage Pak Uji, Ibu Uji, Mbak Yu Faida, sing dalu Mbak Yu Faida, sugeng midhangetke marga larat. Susukna kok tansah semoyo pancen aku durung rujuk iya jaluk apa ayake anjel warna-warna oh iya sing prasaja sampeyan kudu nyembadani apa wae sandang tangan lan papan wis pasti nanging ojo di maru waton sliramu bekti aku bekti merecon dong yuk gotong raya kelamat besok kapan ojo kesusu dik kok tansah semaya ning aku durung rujuk jaluk apa jaluk warna-warna mbok iya sing prasaja waton slirane nyembadani apa wae sandang pangan lan kompen iku mesti nanging aku mati marulondi waton kowe bakti aku bakti mring condong yuk gotong royo janjuk cahayu iya mas jenengmu sapa kamu nanya ya nanya sliramu pindawa rasa putra delokong le aku ngemetre seno iki bulet nyantol ping isor rek wong ayu lapa muda legana ana operator dia mik dhuwur nyantol ping isor kabel lur ya mikku kecantol sing isor lagi kejiret sing isor sampun dangu bisa lekon akal ngono tukang son wong lanang tobat bacot lanang aja mikir kejiret kapok heeh sik rondo kantungan tapi bohong sampun pisahan nanging durung pekatan kurang ajar dok bojomu kuwi yo pancen kurang ajar wis duwe bojo ayu lah ning bengi lah kok jarang dilateni nanging kowe nduk rondo gantungan aku sabar
Pancene yo kulino tenan. Sampun saya suwe mas. Buka tutup to. Kok tambah tresno. Ya kali buka tutup lho.